Ayo rame-rame nonton hiburane seni jaranan campur sari iku arane Sentana Putra iku kang asmane saka Mbuluraja iku alamate Bapa Sunarka Bapa Sunarka Bapa Sunarka kang dadi pimpinane yo Ayo rame-rame nonton hiburane seni jarane kepang ikut tetiarane Sentana Putra iku kang asmane
Saka Bulurejo iku alamate Bapak Sunarko Bapak Sunarko Bapak Sunarko kang dadi pimpinane lho Bapak Sunarko kang dadi pimpinane Satro bagus gagah saking Mandra guna pepasane wis jumangkaing madane alun-alun Kutaraja Kediri menika prantun saking Kadipaten Kediri kang semangga ingkang dados cagaing negari endahe kang suwasana gumelar seni budaya ngambararum angepi bumi kita ing Nusantara Yo ngono nih. Waspadake. Iya. Waspadake, Ger. Ayo, amakno pusakamu. Asta. Waspadake, Ger.
waspadake. Go! Ayah. Ya, ya, ya. Raitno dan hati-hati ya. Ketaman pecut kumala seta lebur dadi sawu. Wah, ayah. Weh, ayah. Weh. Ayo. Amakno pusakamu. Ya. No. Ah. Weh. Ah. Ana dongeng ente-ente Cita munggul paten nono Cita munggul apa lupute ngungkuli mrengas sesama aja di mundhak kualat pancene bener kandhamu lali sumber gede awasan ayah aduh popo no ayah bumi geni banyu mewagen panas rengenge lintang kelawan rembulan kabeh iku ana kene Jagara jurang gunung padang
tansah sumanding jadak kelawan perak wis ana sing areku sapa wonge kang bisa ngucap ong manungsa kang bisa jaring angin coba manungsa